Campur sari, siap. Kerjone. Ini dari teman-teman kesatuan Kostrat, ya, Kostrat 413 Sambernyowo Palur, tonggoku sak riting ora aku. Lah aku kan wis dadi tersangka, dadi terus aku MC. Aku wis dadi tersangka. Lah ya ngono ta. Weh Jan, gagah ya. Sumpen mantenmu ngene iki, ning sing ngiringi Hansip. Oke, cacak. Sampeyan mantene kuwi Primus apa siap nih Hansip. Sing barise ngene kae. Oke. Ayo Le, ngatek Le. Ngatek. Nyawiji malih para tamu Kakung Putri sarangan campur sari karya muda mijil saking Kendal Giri Marto Kang Pun Pangarsani Dimas Tris. Tris. Campes. Campes. Nggih. Mau wis dua penyanyi. Saiki sih siji sing urung ngaturke lelipur dikanti sing saka Klaten Bersinar. Heeh, Klaten Bersinar. Asmane sapa Cahayu? Oni. Oni. Yo nduk Oni. Sa Indonesia. Ya, ben lu campur sarimu. Nggih. Saiki yeah. Derek karya muda. Karya muda. Nggih, kowe menyaksikan proses menyaksikan proses pernikahan secara militer upama kowe duwe bojo tentara. Iya seneng banget aku lho. Sing mbok senengi iki apa sangkure sing ngaceng ngono ngacuk ngono mau? Sangkure sing ngacuk ngono mau apa apa nih? Mas-mas ini kok mau no Om katanya pripun ta? Gagah-gagah karo kaya jenengan ngene iki lho. Tegap-tegap. Nggih. Siap siaga. Kaya Om Bogel. Kaya ngene kok gagah kok fitnah nan lho. Fitnah. Iki yo gagah. Pripun? Ning untuk kaumnya. Oh, untuk kaumnya lah. Nggih, maksudnya kula yo ngoten niku lho. Om Bogel ya Allah. Dadi nek gagah untuk kaumnya. Untuk kaumnya. Nek ngene iki ora gagah berarti aku. Yo gagah. Yo yo aja mampir sing masih kemang. Mas pokoke iki kelakon mewah. Apa-apa iki arta nggo kurban. Oh, sesuk. Kurban. Ya kurbane sesuk nembe Idul Fitri kok. Kurban penderitaan. Oh, kurban penderitaan. Berarti gue tuh balik gareng ben sugih ngono maksudnya. Iya, iya. Iya, Om Bogel. Ngene sing sebelah ya, ya, ya. Niki diajarake militer kok sing siap siap. Oke, siap, siap gerak ngono lho Om. Nek militer kok ora siap iki. Jenenge rodok maju. Loh, aku wis maju iki. Nah, wis. Wis pas ta Mas syuting? Pas. Pas nggo napa? Nek ngaduke iki lho. Syutinge bingung nek iki di syuting. Lah piye? Lah iki ketok raine, lah kowe ora ketok apa-apa. Kursine diangkat, dipeto mriki terus jenengan ngaduk ning dhuwur kursi. Engko lak ketok ning syutingan. Aku ya bingung kok iki awan iki kok. Nek kowe sing syuting no ya. Kowe ngadeg neng kursi ya toh terus madhep rono. Kok dikira padasan. Enggak usah. Enggak usah. Kowe kok ngagu apa? Nggih, nyuwun layang katresnan dibawani kali Om Gareng Rian. Layang katresnan. Nggih, nyuwun pelok 6. Pelok 6. Nggih. Letter of the law. Pokoke one iki selerane karo sing ngono-ngono kuwi. Ya mboten ngono, ngono nesu. Aku ora nesu kok ya. Kathok Om Garengi lho jek ketut ning ngene kula. Iki. Kartune mbok gowo. Kathok. Kathok. Ning aja ngomong-ngomong sinten-sinten lho iki rahasia. Oh, lah layak. Layak dicutat kok paler ya ngono lah kelakuane iki ya. Lah iya. Iya. Ning kerem gowo ning kathoke wong. Lah iya. Angan-anganku mamang kekasing ati. Ajeng ulo salam sih. Ya salam ulo. Keri, nggih. Ya ulo. Saat dari ngipun ngatarakan wilujeng siang, dumateng para lenggah para rawa sedaya, nggih.
kanti sekeco kanti merdi merdekaning penggali. Sowan dalem Oni Adelia, oh, iya. Mijil saking juring Klaten bersinar. Sekolah di? Jelaskan om, jelaskan. Sekolahnya di... SMK Negeri luar biasa. Kok sekolah luar biasa atau kira sekolah, idian ya? Sekolah SMK Negeri 3 Sukoharjo. Sekolah luar biasa ngece tenan. Sebenarnya SLB 2 kayak. Oh nggih, kok ya ngerti mawon lho. Mepet sawah. Sekolah mewah lho om. Sampean iki kula kelas piro? 3. Kelas 3. Iya. Cita-citane apa? Cita-citane dadi penyanyi nok pripun to? Dadi penyanyi dadak sekolah nang sekolah. Oh iya. Oh celuk. Dadi penyanyi lho dadak sekolah ono iki. Yo nanu kula dadi guru. Alah lah. Nek pung dadi penyanyi iki guru karo aku. Sudah banyak penyanyi ki berguru neng aku dadi. Dadi apa? Dadi masalah. Nah niku masalahe kula weka dadi masalah ngono lho om. Apik maksude iki. Oh, kan masalah ki ono masalah buruk, masalah baik. Dadi ono dadi masalah apik. Kula sinaune karo om bogel lho soalnya. Wah, ya wis. Saya remuk kae mulane. Iki wis uluk masalah. Sampun. Tanggunganku nanggo. Angrantu tananto jampi mriko mbok de mriko nek mriku tukang son mbok de mriko nggih ya pun ngoten to om kare kene kan ya meremakne to genah iya ya sopo ajeng dewangi lho mas on pripun to sampeyan iki. Among tamu niki mbok yo sing grapyak rene-rene among tamu. Sik Bu, diluk Bu, gen disalami iki. Ya, among tamu. Among tamu sing grapyak salaman. Kalau kancane kanca TPA kuwale sing salih sing sayang iki kuwi. Nah, kanca TPA kok ya. Kalayung anandang bronto. Kami layang katresnan diaturke para kanca campursari karya muda. Sing sayo sing rekam ra
SPP ini bisa membayar dewi. Wong SPP ini gratis sok. Wong sekolah rata mangkat. Soalnya kula ditokke ke sekolah ini. Lah gurune kula ya WA. Apa kula ditokke ya? Aku ngerti ini. Sekolah online. Oh sekolah online. Daring. Daring. Sampean sekolahnya dan gunting aku. Aku toh. Aku neng. Ayo. Kan kantane neng SMP. Neng SLTP. Neng SMK. Terus sampean? Aku neng AWS. Apa? AWS. Apa? AWS apa? AWS. Ngawi es ya apa? Bakul es. Badan. Lara sekolah lho. Oh, tak kira sekolah tentek. Ngawi es di yayasan nopo. Sekolah ngawi bakul es. Rasati kancung. Nyuwun Pak. Iya. Wong kok ngomong tamu kok ngene. Malah aku ngomong tamu tidak-tidak lho malah. Sing ngomong tamu ra ketok. Aku malah kaya budene kleru nang kuwasa. Niki dimasuk kene saiki. Sesuk. Napa mengko? Saiki nonduk lah ditanggapi saiki. Oh menawa mengko bengi kok. Saiki. Saiki banget. Mengko bengi wis ganti. Oh pun ganti, ganti Petruk mengke. Ganti Pupur. Oh ganti Pupur. Saiki ya Om. Iya. Tenan. Iya. Nggih. Nah, lebokno. Saiki ya. Ayo Om. Saben saben. Mapan durno. Kok gini. Ayo om. Gini. Om Gokil melu ora sampean. Gini lah enggak udah-udahan. Eh, ayo. Pulang dulu. Rapopo dimaklumi.
jenenge suwera tanggapan. Langgih rong tahun ya om ya. Paribasan sak lembut-lembut angin iya mesti gawa bleduk. Nah. Mangan wae nganggo kecer. Nah, leres niku. Ora ana manusia sing sampurna. Nggih. Neng kon kleru no ora apa-apa wong nyati iki rombongan kleru. Rombongan kleru. Termasuk nika lho. Pokoke nyimpul. Nika lho. Iki sing paling kleru iki sing nanggap. Kok sakit? Lah kok iso? Heh? Lah kok iso? Lho. Pak Heru mboten kleru, Pak Heru. Ya wong kleru ora dibayar lho. Sing tau campur sarine sing ora sing paling bener sing nanggap. Oh, lah ngoten lho. Ngerti nek dora nyambut gawe. Iya iya iya. Diparingi rejeki. Nggih, matur nuwun nggih Pak Heru. Wajib dongakne becik kanggo Pak Heru kalian Ibu. Nggih. Muga-muga Pak Heru pinaringan lancar rejekine. Amin. Lancar gampang sing golek rejeki. Amin. Ngalor kidul ngetan ngulon kesandung rejeki sing subur lan makmur. Berkah lan barokah. Amin. Sandun sak turun keluargane Pak Heru selamat dunia, selamat akhirat. Amin. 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 Noni. Amin. Nggih. Amin. Pak Degara ini dongakne wong di kai jabah. Sanggapan Suprono Suprene tekan sak antero Nusantara. Jope aduh. Dongak nih bojone dhewe lho blas ra kawon. Lah opo ndek bojo sampeyan iki lho malah. Lah makane kuwi. Ora lho makane. Iki wis ra kanggo ta iki. Lho, akhir kewirangan kan ya ngono. Heeh. Engko tak lebokne njero. Pertanyaane kula iki lho opo ndek bojo. Iya tak lebokke njero ning mbok muneh lho kowe. Ya penak mangan usus kuwi mau kok ya. Sak isine. Rumangsa disenengke. Lah iya. Ayo lanjut nggih. Lek cep lungguh lek cep. Duduk. Kembali ke pohon lagi. Lecep duduk, lecep. Lecepin apa ya om? Apa wih? Lecebol. Bahasa gaul. Ya, ya, ya. Oke, dimasukkan ya om Gareng. Ya, masuk ya. Saban, saban. Kasih di. Mabaya uru. Sak lagu njaluk dana kenakalan iya. Ibarate iki rok penyanyi piro 250 ah murah lah pinten lah biasane piro eh biasane piro diskon 50% biasane 75 wis gawa klosoro remason lho kuwi kan kono diskon pandemi oh iya terima kasih om Gareng om Boge rampung nyanyi kok njaluk jatah iki engko nek wis rampung ya kok nek wis rampung ayo bro bos ngesor ya angger penyanyi iki pokoke Wadhe Gareng.